Tangi. Wis jam 7. Mosok jam 7. Delok iki Aku ki nganggo alarm anu alami di alarm alami kok. Wong muni alarm kok wis anu. Alarm alami apa? Pitik. Iya ini kok bentangi iki. Pak. Tangi. Wis jam 7. Mosok jam 7. Delok iki Aku ki nganggo alarm anu alami di alarm alami kok. Wong muni alarm kok wis anu. Alarm alami apa? Pitik. Ndang ke jam 7. Aku kan mau ki anu apa? Nunggu kluruke pitik mosok. Pitik sapa? Mambengi. Pitik tanggane to. Mambengi ki aku roh bakule pitik iki mara ning anu ning omahe kidul kono njupuk pitik. Pitik didoli kabeh cepet ndang tangi. Kan wis jam 7. Jam 7. Waduh. Lah. Oh jam 7. Mau kon tangi kok ngeyel kok. Aku ki wah pitik entak to. Wah, ora ngomongi jan kayak ono rapat iki jam 8 iki. Wah, ora atus sing soal. Ya, atus telat to. Aduh, jarak gue ngopo? Wah, nyandek nang kantor wis jaman soal. Wis rapi kambine kuwi. Wah, kok gue gampang. Mungkin ke kantor sik iki. Iya. Senane buatane yo. Opo iki? Oh, jam 7 to. Wah, dibukaket mau kok ngeyel kok. Tahu, biasanya nek pitik turu wah, iso. Harus didoli. Telat iki. Sik, Bune, tak mangkat sik. Langsung. Ya, rada tenan iki. Kok kancamu dos mapot ning kantor. Ora mambengi sing warung kok. Wah. Oh, anyar.